Pasca. Iya, heeh, iya. Kulo sing MC yen. Nggih. Mongko isuk ning isuk jemuahe, jemuan isuk. Nggih, ayo kahanane kan Pasca sebelum Jumatan. Oh, nggih, nggih. Lek MC piye jajal pengen ngerti aku. Wis. Ayo. Kowe ki sembrono. Matur Mbah Nuwun ya, Nak. Apa akrab karo garwane sampean, karo garwane Mbak Pirana? Masya Allah. Lah kados ngoten jenengan mboten ngertos to, Pak. Akrab kok? Ora kuwi jane bojone sapa to? Kowe iso ngarani garwane ora lucu. Ya tegese ora lucu kan ya ora ndadel Bojoku kok pancen pancen. ora lucu, Mas. Profesinya kan beda-beda. Iya. Ayo. Nek yo bejane wong wedok lek duwe bojo lucu iki bejo tenan. Nggih. Nek nggih hiburan. Ayo. Nggih. Wong aku lek nang omah nggih dolanan bojoku kok. Ayo. Ayo. Ora lucu ya nggo dolanan. Lah iya. Ayo. Nggih iki ngaturaken sugeng rawuh menika gandeng Sapa? apa to jenenge? Dalu niki nak nuwun sewu seniman se Kabupaten Grobogan sasate mboten enten sing prai. Nggih, Siang syukur. mau dugi dalu niki wados sing MC campur sari sing kerawitan sing tayuban sedaya mangkat. Lah mula niku gandeng dalu niki rak mangkat bareng saya enjing saya rame wong rampung tanggapan terus do mampir mriki. Oh, Jadi komplit ngaten. kok adik kula Mas Faro nggih dalang ninggal nom jos pun waris mboten umum. Alhamdulillah Nggih. nggih Mas Faro. Nggih, Faro. Sinten malih? Terkenale Pak Codot. Heh? Pak Codot. Kok iso adomen Faro dadi ngono kuwi? Ngapunten wong terkenale ngoten kok. Oh iya. Pak, Codot ora mbluro kae to, muridku mbiyen kae to. Jo Codot sapa kae? Jolondo. Oh, Jolondo. Ayo. Adomen lho Pak. Aduh ya. Komplit niki pokoke estu grup rawitan pun nglumpuk mriki sedaya. Lah lor-lor niki tak murid kula kabeh niki. Pundi? Isi Prodadi to. Wah. Lah niki barang Pak Sigit Sinten? niki tak angkat dosen Oh, isi Pak Prodadi. nggih. Legah matur Asli nuwun. Blora menika kok Oh. Wonogiri. Eh. Nggih sakniki kula angkat dosen Prodadi. Syukur. Seangkatan kalian jenengan menika. Pak Sigit. Oh, masyaallah Pak Sigit ngawel kanca sakosan. Lah nggih. Zaman SMKI walau niku mbiyen mangkate 0 putul. Asli ora iso apa-apa nek akhirnya mergo saka rajine akhirnya menjadi pengerba bagus, pengendang jos, Nggih. pengender top. Pun teng mriki dados tolak ukur pengendang grade A nggih panjenengan iki. Ayo. Mriki nggih grade-gradean kok, Pak. Oh, Angger nek grade kelas. A ngoten niku 800 pun sak. Nggih. Nek grade B nggih 750. Mbok aja diterangne ngene ngopo lho, Blak. Ben paham. Oh, Dadi kira jenengan bayar kanca-kanca kan oh bae nek dadi semono ngoten nggo perbandingan. Oh. Nun saya Mas Heri. Mas Heru, bilang apa sama saya? Ayo. Sama-sama. Bangsamu iki madang karai beda. Bedane pripun? Konsepnya iki beda. Bekerja adalah ibadah, rezeki adalah berkah. Lho kaya ngono. Ora, nun sewu. Piye? Tak umpamake wong ibadah salat. Piye? Salat sah yen nglakoni wudu. Ibadah sah nek bayaran, Mas. Nek ora bayaran ya ora sah to, Mas. Ngoten lho, Pak. Kabeh iki nek urute kok. Oke, ketake kapok nggih garing iki. Provokator malan. Lah ya piye kahanan, Pak? Oh iya. Yo, saya genduk Winong karo genduk Birgita dibarengke. Coba kaya apa? Nggih. Lakon bojo loro aku. Sisih Winong, sisih Birgita. Serasa hidup di dunia Kanca-kanca njaluk suluk lho sampeyan. Ya, Bu. Suluk. Ojo ngono kuwi to, Mas. Nek kaya karo sapa to? Lah wis to. Aku iki urung iso, nerokne kuwi urung iso malah. Ndang to, Mas. Mboten sah, cengkoke pun benten kok, Pak. Mboten napa-napa pun sak ikhlase jenengan. Ayo. Ndang, Mas. Pak Cahyo niki dereng ngertos lho. Nggih. Mosok aja. Wih, kasanah budaya yang seindah itu. Belum tahu. Kasanah budaya seindah itu mosok belum paham. Ngomong nggih kuwi jenenge kasanah ora indah ya. Ayo. Ayo apa Maksudnya jajal? sih Jajal. sampean, Mas. Ndang, Mas. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Tapi nganu Mas, Jim. Tapi mungkin jenengan terokne lho Pak Dalang. Apa? Mungkin kan iki Mas Jajak kan mencontohkan Oh, toh. jenengan Lah sing mungkin niru. jenengan kan nek nirokke. Kok iso kowe ngongkon aku Pak Wahono meneng ae sing nanggap Ya ora. ben ta iki kan anggota, request Ya, anggota. patene kowe ulang tahun ke 300 abad tak terokne wis ora.